saiki sesi kalapan lho. Aku kebetulan ya rada telat iki lho. Dadi aku iki saiki ndek kene Mbaran Tlaga Waru lho. Nah iki saiki mulai sesi kalapane Bantengan Tlaga Suro. Nah, kan iki lagi melayu sing koncone iki. Soale njaga bantenge sing kalap iki lho. Iki Tlaga Suro lho. Nah. Waduh lah iki ya kencak-kencak terus lur. Lah ya soale kan ono musike kaya ngene. Dadi ya mari kalapan atau di selang-selinge kalapan iku ya ono lagu sing garai bandenge rodok. La. Wih. Wih, ngowo banteng piro iku. Lah iki rodok ngelu iki kepingin. Nah, kayak ngene iki lho lur, lek kalapan lur. Di bantengane Tlaga Suro lur. Wae jogetan ngene ya rada anteng. Tapi yo hati-hati kabeh, lek wayahe kalap kabeh padha minggir ya. Soale apa ya padha-padha jaga diri ngono lho. Jenenge kalap ya sing waras ya kudu ngerti ngono lho. Nah iki keadaane sekitare ku lho. Iki rada mendung. Weh. Enggak iki lha apa iki lele. Weh. Ayo mudun. Nah. Ayo mudun sik. Ayo le, mudun. Kang ganteng mudun. Ayo engko tiba le. Jogetan terus sing liyane iki. Oh, keras tenan. Lah iki terus mudun iki. Oh, wis mudun. Alah, ukur hati-hati. Ya wis, kono padha-padha jogetane. Yo ngene iki lho, lek wayahe ndelok bantengan kalap iku. Nah, ginjal-ginjal kaya ngene iki lho. Iki lho lon mbok lur iki lapangane gede lur, tapi yang ngene iki becek ya soalnya ya nang yang sepet udan lur. Dadi ya supet-supete ya alas kabeh ya bletokan kabeh. Dadi ya rada awas lho soalnya licin. Sampeyan nek anu titik kliru ya iso bloser lho. Tapi iki jenenge bantengan lho kok meskipun licin kayak ini. Yo dirasai ya soalnya saya gak ngerti ya memang pinter kalau soal bantengan. Lah melayu. Wih, kan lho rasane penonton iki sing tuku sing juwajanane sembarangane akeh lho. Sampeyan ndak usah bingung lek wae ndek kene iku lho panganan akeh. Men kepin golek ombe ya. Kopi teh ono ngadem golek apa-apa sing es barang ono lho. Jajanan yo akeh lur nek kene lur. Sampeyan tinggal tenaga dhuwit ae lur ya. Jadi gak usah kuwatir luwe lek wae nek kene iki nek Barat Tlaga Waru iki lho. Iki karo bantengane Tlaga Suro. Lho ono sing bocil-bocil semburat kabeh iku lur. Paling gudoi banteng-bantenge sing ya banteng-bantenge rada risi, rada ngamuk iki lho. Makane ya kudu hati-hati lek wae ndelok bantengan kaya ngene iki lho. Ya. Sampeyan pun ya kudu hati-hati soalnya dalane becek kok ngene. Jadi ya lek arepe nyedeki ya oleh tapi ya ngono sampeyan ya kudu hati-hati soalnya lek wae licin sampeyan menghindar ya angel iso kepreset sampeyan debuk ngono. Yo dadi lemper kok lur ya. Jenenge ledok kabeh kok ngene sampe delok ta sukete kaya ngono iku. Oh, sukete becek kabeh kaya ngono iku. Nah,
Tapi ya seneng lur lek wayahe ndelok bantengan kene. Mangkakno bantengan Malang ki lestari lur. Soale ya kabeh ku ndukung, seneng penontonnya seneng, bantenge seneng ya. Tapi ya ojo lali lur, saweren rul, ojo meneng tok ae. Rogon tanganmu ndik sakumu iku ya bantenge ya butuh mangan lur. Coba sampean pun kalap ngene sampean kayak ya gelem ae seneng ae lur jenenge disawer ya. Ngono lho lur. Padha senenge sampean ya seneng delok bantenge lincah koyo ngene iki lur. Wah, full. Lah, koyo ngene iku lho lur, sampean delok iku wis delok ginjal-ginjal ning kene ledokan koyo ngono iku wis delokan sampe koyo ngene. Ya ampun kalangane lek kene lek mlaku ning ngene kono iku lur ya debuk-debuk ngene ala aku. Wong mlaku ya timak-timik koyo ngene ya wedi lugur soalé licine minta ampun lur. Soale iki sebelah kene iki suketane ora ono. Jadi akeh ledoke soalé wis mari diginjal-ginjali mbek banteng sing jogetan koyo ngene. Lah iki lek ciprat ngono lho lur. Jadi iso kena rai ngono lur. Klambine sampe ya pasti kotor kabeh lek wae cedhek koyo ngene. Soale ginjal-ginjale banteng lek wae joget ngene iki lur. Waduh, wis. Lan po arek cilik iki barang. Oh, sowan nang bocil-bocil koyo ngene lho rek ndelok banteng kalap iku kabeh seneng. Wah, iki meneh. Bantenge koyo ngene iki lho lur, giras kabeh. Oh, lemu-lemu tenan bantenge iki. Dijogo mbek kancane kei tali sing dawa ben lek wayahe mlayu kau iso ditarik lho, nanti gak terlalu glujur ngono lur. Lah iki. Lah apa iki kesel ah? Nek ngene. Oh, wow apa iki? Seni oh, tanduran puhung lur. Waduh, sampean pas lek ngene. Lek wayahe butuh goreng puhung wis kari goreng tok iki lur. Kaya pinter bandenge ya milih-milih sing ana puhunge ngono lho. Dadi engko iso dibakar wah, wong bakar ya enak ta lur kaya ngene iki. Wah, asik tenan. Wis lek wayahe ngene iki. Sip. Iki sik giras kaya ngene iki lur. Dulur-dulur bantengan Tlaga Sura giras banget lur. Gak masalah meskipun becek kaya ngene, hawa yo adem-adem kaya ngene, lanjut terus kalap. Kaya ngene iki. Yo sambil joget lah ono lagune otomatis banteng iku lek kalap terus ono lagu sing enak ya pasti dhek ya joget lur. Ya kene ae sing gak kalap lek ndelok lagu enak ae ya gak ketang-ketang sikil iki ya gedruk-gedruk ngono lho. Lah iki lha opo iki nyip waduh ciprat iki lur bau anyune diciprat-ciprat wis kotor kabeh iki kena klambiku iki lur. Wis. Waduh. Spot. Ya ampun, ya lucu-lucu ngene iki lur. Wis. Top markotop wis lek kongkon nyiprati kaya ngene iki. Guyu-guyu ae bantenge lek kongkon nyiprati iki. Lah iki situke iki njaluk ndase banteng liya iki wis. Sampai gak meneng tok iki kok ngene mbok golek apa iki. Kok ngamuk bek ya lur ya, golek apa gak ketemu iki dadi ya rada muring iki bantenge iki.
Dlusup-dlusupno awake nek ngene ndase banteng iki lur. Sampai delok lah koyo ngene iki. Ya lucu-lucu koyo ngene iki lur. Waduh. Apa lele? Sing iki tak ngreken wis, sing penting aku iso joget ae wis. Iki menang ndi iki? Bolang ah. Awas. Audione awas. Sing situke dilus-lus karo ibuke wis ayo nang mari awas waras yo wis iku cekelen. Si banteng sing karepno wis pek-pekan iku wis ayo. Ngadeg. Ya. Koyo ngene iki yo ngadeg. Iki wis terae malah dek kepengin mlaku bolang iki. Ayo lur ditutno ae. Jauh nang ndi iki bantenge sing kalap iki pengen bolang nang ndi iki lur. Ketoke nang dalan raya iki. Dalan pusat iki lur. Akeh kendaraan tapi lur. Tapi ya hati-hati lek wae mlaku ngene sing bagian jaga ndelok kanan kiri ya lur. Ben ora nabrak ngono lho lur ya, dijogo sing apik-apik. Ayo lur, melu wae sampean ya mlayu, padha mlayune iki. Banteng lek wayahe mlaku ya kesit. Ya maklum lah kene iki lek wayahe ngejar banteng ya rada kangelan lur. Lah mlakune banteng padha mlayu kuwe lur. Nah iki sampean delok iki wis lah. Ya wis kene mlayu-mlayu, sing penting aja banter-banter, gak ngono aku ya tiba ta lur. Lah koyo ngene iki lho. Mbok iki penang ndi iki? Penang ndi tendoan kawin ta iki? Arepe bowo ta? Sik terus lur, telur. Menggok kan, betul kan. Pe bowo iki ketoke lur. Ketok kaya ngene ya seneng wis. Ya wis lur ya, cukup saene ae. Aku ndek ngene baran Telaga Waru bareng Banteng Telaga Suro lur. Iki saiki lek diwarasno aku karo pawange iku lur ya. Mugi-mugi telur-telur kabeh iku sehat walafiat ya. Ketemu sampai di lain waktu, lain suasana ya lur. Oke lur. Salam budaya lur. Rahayu.